Sing rawuh sing mangestoni ya kuwi pirang-pirang wakeh nduk para pepunden ya Mak. Sapa kayata Pak Camat uga pepunden dhewe mangestoni. Pak Murdaka, Pak Prapto Gentong, Pak Slamet Kebon lan uga Bapak Suraji, Mas Prih. Wakeh ya Mak. Iku gong sing kanca-kanca seni nduk. Kanca-kanca seni. Kanca senine Mas Dogol kuwi. Saka ngendi Mak? Kayata saka Permadani. Nah, panjenengan Pak Yatiman dan teman-teman. Wakeh ya Mak. Mula to Nduk. Mumpung awakmu iki sing nom srawung sing jembar, srawung sing akeh, golek dulur. Kayata aku rene iki ora golek dhuwit ning aku golek dulur. Apa iya? Tenan aku karo kanca-kanca mrene iki niate ora golek dhuwit ning golek dulur. Tenane Mak, dulur sing duwe dhuwit. Omongan apa? Iki disembadani sone nganggo sone panjenengane Mas Abdul Latif, Mas Dogol. Sone kepenak. Diparingi ngampil wujude gamelan wayang kalian Bapak Suraji. Sembah nuwun ya Mak. Lan ngaturke genging panuwun ya Nduk. Dene aku sak kanca wis diparingi nggon kanggo ajang belajar. Nggih, Mak. Yen ana lupute ana kurange nyuwun pangapunten. Kula sakanca tasih wonten ing taraf belajar. Iya, Mak, sing baku tetep belajar ya, Mak. Iki saka rombongan saka Kesanga Kedung Putri. Kesanga Kedung Putri ya, Mak. Iya. Wis pokoke anggone Mas Abdul Latif beniki sukses gayeng rame Nduk, nyatane akeh penonton lan mau bakul ya kebak. Nggih, Mak. Nduk, piye, Mak? Tuku pentol neng ngarep Sumber Murah. Keluarga Mas Abdul Latif Dogol pinaringan berkah. Allahumma amin. Tuku pentol karo kasur. Keluarga Mas Abdul Latif Dogol panjang umur. Allahumma amin. Tuku pentol cacahe 4. Engko ae nek njaluk. Tuku pentol cacahe 4. Keluarga Mas Latif Dogol kabeh pinaringan sehat. Allahumma trek tronton nggo muat cengkeh kabeh penonton rezekine akeh. Allahumma amin. Yo iki ditepungke sindene, Mak. Ya. Tepungke sindene cantik-cantik. Cantik-cantik. Wong dasare Mas Dogol iki pesen sindene sing cantik-cantik ya, Mas. Iya. Iki sindene isih ana ing kuliah, Bro. Kuliah.